Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innalillahi apa? Ora. Lah piye ngono iki kok mudun-mudun ngene lho. Piye? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi. Iki terok laku. Piye piye? Iki aku terokno. Piye lah piye ndang? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi. Aku terokno. Aku terokno. Pripun? Kuwi apa, Mbah? Kuwi apa kuwi? Haram, haram. Apa kuwi? Biasa. Siap, siap, siap. Wis ayo kowe genten. Barong kok. Iso apa ora yo? Dok tok dedek no wo wo. Barang yo, barongan yo segaga. Gaga. Yo mang ngene. Yo juga yo ngene ngono kae. Barongan juga tok ngene. Aduh aduh. Lah koyo ngomong ngono to. Sing gaul-gaul to. Omong ulang. Aku TikTok ngawur. Ayo kene. Tunggal guru aja ganggu. Terus ya. Tunggal kanca aja goda. Ayo. Oh,
Umumnya barungan ini rambutnya ini dhuwur. Jajal delok. Jajal eh? Rambutnya barungan ini maksudnya. Jajal delok kuwi. Loh ya. Barungan rambutnya ini ngisor ini. Sing nganggo sing goblok. Sing goblok ya kuwi nganggo walik. Nganggo ya ngene. Rambutnya ini dhuwur ya. Ya. Ono kae. Ayo. Angin jane iki ora nek angin barang. Nang ayo. Kok promosi ae. Kuwi apa? Loh. Nang ngombe. Nang ngombe. Wah, kae. Perhatian, semuanya. Perhatian, semuanya. Ini piye cara menambah? Dikon piye? Walah upaya bersama. Lagi penontonnya yang di lo. Eh, orang ketok. Eh? Walah, cewek ibu-ibu yang terlalu bayu. Mangan ya Allah. Nyuwun bu, ono apa niku? Pecel, walah. Nek esok, esen tak. Budi, gantine duit ae bu, duit. Eh, kalah ya? Tiba ya duit. Ayo, jajal, kue naik bareng bi emang. Kue naik bareng bi emang, kono jajal. Jajal yang kono. Yo. Asli. Eh, lelo eh, sek. Eh. Ya Allah. Kancam rene. Eh, kalau kemarin ini gue konco ya. Masalah. Eh, kalau gue lah. Kembene gelorot kuwi. Piye kuwi? Kuwi buruk. Kuwi. Buruk. Lah. Sing mbah sing gedhe. Leh, gelo iki. Oh, wala. Kowe iki piye lho? Piye? Aduh.
papat kan iki. Lho, bocor nem. Lho. Lagi aku ambek. Lho, kenapa? Lho. Lah apa? Kanca ya kancane emang. Kuwi apa kuwi? Piye? Piye? Cepete kok maksani. Piye kuwi, Jal? Pedar enek rantene nekat go munggah. Tadi gak di. Udah kotos. Ora iso. Ora enek rantene kuwi. Yo mung enek rantene kok ngeyel lah iki, Jal. Ayo toh. Lah. Iku mesti ora rubuh le. Lah. Op, kanggo hadiah kupon. Motor kene aja. Ora enek kok motorku keri. Apa? Nyai sapa kuwi? Lho, lho. Apa-apa le. Joget. Sepel lah. Sepel. Eh, iki ngono dundunan santai. Dundunan. Iki lho sing kuwi berarti tau tahu tuku berarti kowe. Barungan. Iso. Yo. Ora ono. Eh, saiki eh sepelan kok ning iso nek mangno. Angger semprot. Uwes. Wes kobong. Wes kobong. Ki tutupe soneni mbok yem. Sopo jenenge? Mbok yem. Ki sapa teh jenenge teh? Iku Karmi. Mi Karmi. Wei, tak semprot gak joget. Ayo. Ayo. Alah, bliduk. Alah ora ada. Amrodi. Wei, Amrodi. Ben lu tuh. Lah aku malah ora ada-ade. Etok-etoke.